Masih mesu meneh. Terus ketemu lagi. Masih mesu meneh. Kabare Mas. Kampanyane nganggo batik. Kene Mas, batike kene Mas. Lah kaya ngene iki. Dene iki kudune tapi yo wingi kan ono to. Oh batike Jokowi sing sanggit sing nggon klambine heme putih. Tulisane kerja nyata opo ae lho. Dene tak saranke. Ini tak nyaranke Pak De lho iki, Pak De Jokowi iki. Mbok Bali Solo wae daripada ning Jakarta iki keras Pak De uripe Pak De. Mending ning Solo ayam tentrem ya to. Ngene pokoke ya. Solo iki ben piye carane apik meneh. Ya saiki wis apik. Tapi nek yen ana Pak De ning Solo iki apa meneh nganggo batik iki ayam ngono lho Solo kesane ayam Pak. Ayam apa ayam panye. Panye, panye. Iki jenengan ngetosin apa to Mas? Batik. jam loro esok lho ki kan ngenteni bakul batik lewat ta ngentasi WA saking sinten WA-ne wong boyo lali cepogo niku Mas nggih tepi ya kekang gawe anu pi apa jenenge tembogo kuwi tembogo cap nggih sangar elok tenan Mas jenengan asline Niku bahas Pak De Jokowi apa bahas batik? Ya, Pak De Jokowi kan pun najeng bebas kajenge semeleh riyen. Bahas batik mawon. Carane ngembangke batik Indonesia niku pripun to? Jenenge sing pun wingi rob liwat anu mriki. Nggih. London. London nggih. Lah mriki tur kali jenengan to nggih. Kita pertama to. Oke, okay. Aduh, kita ini Skyline ya? Skyline. Wah, sangar Solo no Skyline, coy. Pas ini gara Skyline kan. Oke, mau badi suki-suki oke. Mungkin itu yang membawa acara yang lagi kaum dua apa? Kaum dua apa? Tak ada jaluk untuk juragan ini lo. Saya bahas balik badi mau bicara nih ngebagi badi. Ting Solo ki ben istilahnya apa? Regone pas terus dikenal luar negeri. Carane jenengan pripun? Dole dandani Mas Rob niku wau gitu. Niku nggih. Pekerja batik ya diusahake kerja mboten kok kaya perbudakan sing napa? Sing gajine rada-rada murah langsung apa hargane murah langsung alah dan lain-lain niku sing marai ya marai angel berkembang. Jadi istilahnya ngajeni sing pekerjane ya nggih no. Carane ngajenine iki piye? Ya regane sedengan lah dengan no. Langsung apa ya yo gen berkreasi. Jadi gen yo natural. Natural ngerti kan natural. Natural kuwi kan jenenge ngeprint kertas iki kan. Jadi ngene ya gan ya. Batik api ini berarti ngajeni pengrajin terus ya, intine kuwi yen wis kuwi anu yen intine kuwi yen wis tercapai kuwi yo anu persaingan kuwi penak intine aja saingan lah ya aja saingan rego ya bener aja saingan rego istilahnya kaya kudu ana paguyuban batik sing istilahnya regane padha terus ora ana saingan ora ana monopoli sing pabrik-pabrik gede kaya Pade Denarti terus Pade Tit Allah aja kelarangan tapi bayar pengrajine kemurahan ngene ya
paham. Berarti nggih ngoten niku Pak Jokowi jenengan muga-muga iso ngrungokke keluh kesah pengrajin batik ngeten kados juragan niki ben jane dudu pengrajin dudu aja nyebut buruh aja nyebut pegawai artisan ya artisan artis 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 kuwi yo nganggo ilmu yo kan nek partisan nek partisan partisan kuwi ketoke kaya anu merek bubuk cap kan lho kan pewarna itu kan partisan. Oh nganu lebal partisan berganti ya wes ngono kuwi wae semono Pak D Jokowi sehat selalu kira dan jangan lupa pemilu April. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peace. Ndur iki. Anu iki iki. Tak ketok.